Cekat-cekat. Iya. Mbak Elisa. Iya. Napa, Pak? Le wonge mangke Bu SpongeBob mangkene. Sapa? Bu SpongeBob. Bu SpongeBob, Bu SpongeBob ora. Iya. Ora ngajari Bu SpongeBob nang pinggir dhewe lho, Kak. Sing ngajari pancenengan niku. Lah iya kae nang pinggir dhewe kok nek ngantuk, aja ngantuk lho, Yu. Ora lagi terbuk. Malah nyemelangi aku rada geser ini. Rada rene mesake. Tin rada rene tin. Kowe iki isih jembar kok. Kae mesake Mbak Pras juga lah aku wedi. Iya. Kae sok nek ngantuk sok ora krasa. Gelondong mengko gelondong, Bu. Radi mereke, Bu. Mengko gelondong. Mengko gelondong, mengko gelondong apa? Nggih sing dalu sedaya mawon. Sawan gula wonten mereke montok nggih. Ngendi? Ngendi? Montok, montok. Muntuk. Iki patimu nang kene iki. Iki le nyebut kudu nganggo TH. TH iki nek diswaca to dadi muntuk, ora muntuk, ora. Muntuk. Ilate ditekuk munggah. Muntuk. Ah. Muntuk. Ah, muntuk. Muntuk. Muntuk, muntuk, muntuk arep metu ki muntuk-muntuk. Nek apane sing metune? Kusike kita omongi basa Jawa ki nek muni muntuk-muntuk kuwi arep metu, kuwi muntuk-muntuk. Muntuk-muntuk. Ha, kuwi arep metu nek muntuk kuwi dusun. Iki muntuk-muntuk. Iki dusun muntuk. Iki muntuk tok siji tok. Siji tok. Tapi nek muntuk loro berarti ne arep metu. Heeh. Iki nek siji ra sida metu. Lah. Oh ngono, iki siji muntuke siji. Heeh. Iki ning destinasi wisata Pintu Langit. Pintu Langit? Oh iya, iso pintune ning arah langit ngono ne. Wis pokoke Pintu Langit nek ngedonge kowe budreg ndasku. Ya iki sanggo selfie-selfie, Om. Heeh. Nggo selfie-selfie engko iso pemandangane entuk macem-macem, entuk langit, entuk bukit, ngono. Cuma ya iki menyemangati para warga kene supaya ini dibangun lebih baik lagi. Kudu luwe apik meneh ya, Pak. Iya, kudu. Soalene iki akeh apa saingan wisatane ning kene ne? Iya, becici. Becici? Becici, matamu becici ngono. Becicil kuwi. Becicil. Nek aku melirik ngono mataku becicil, ngene iki becicil. Becici iki nganu apa jeneng becici iki? Tempat wisata ku ya ana. Becici puncak becici, Venus ana. Macem-macem ning kene arep terjun macem-macem. Ana nek arep lunga-lunga ya ana anu jeep barang ning kene ne ketoke ya. Wisata jeep. Ya wisata jeep dan iso pindah-pindah. Iso ning kene ning kono ana homestay ana kafe-kafe, iki kafene ya anyar ya ngarep monggo transit. Yo. Oh, Pak Duko wis mbangun kafe nang kono nek kene luweh apik. Wah, rame banget, warung-warung akeh banget. Berarti nek kabeh kudu kreatif ya, Pak. Kreatif. Kreatif. Kreatif, kreatif. Yo, berangkat seko kere karo aktif ki engko iso kreatif. Aku pian yo kere, Pak, makane kere tapi aktif, makane saiki yo payu lumayan. Ngono, dadi memang kere kuwi iki marake dhewe iso berpikir ngono ne. Dadi kene sesuk kudu direspon, Om. Iya. Yeah. Ngono to, Pak. Iki ben tadi semakin banyak pengunjung ning kene piye carane? Nah, kuwi membutuhkan kreativitas apa meneh kre apa generasi muda-muda kuwi ne. Kuwi kudu dong mikir. Generasi kok do muda ki ngopo? Muda dudu muda. Oh, muda. Masa ya muda ya saru rapareng. Rapareng, rapareng. Muda, muda, generasi muda, taruna, bangsa. Kuwi nek kabeh kudu mikir, misale yo digawe tematik ngono pamane. Apa iki gandeng kaya hutan-hutan apa digawe ana ketek-ketek ngono. Apa ana apa? Ketek-ketek. Ketek. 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 Ketek iki. Ya sebangsa kuwi orang hutan kan
saiki orangutan lagi dilindungi, misalnya digawe opo sing opo rotan-rotan opo-opo engko digawe orangutan dari destinasi biar orang itu mencintai orangutan. Semakin tematik nanti semakin dikenal dunia. Nah, mosok lho. Dadi basa Indonesia malah jelas. Oh iya iya. Basa Jawa ki. Lah aku nek basa Indonesia mau seneni kon cacal basa Jawa. Lah iki kesenian-kesenian Jawa kok basa Jawa ya ora tau iso bluk. Ya kan dicacal karo melaku kok. Ya, ya dicacale terus. Nek misongko dicacal terus. Kuwi ge mugi-mugi mengke nek kincan nek misale nek ora ya digawe tematik apa, nek misale pas bengi ya digawe apa rumah hantu mau piye ngono. Larang lho Pak rumah hantu ki. Tenane misale digawe kene iki. Eh gawe rumah hantu ki saiki ora payu. Kok ora payu? Hantune entek nggo jadilan bisa. Oh hantune entek. Lah iki iso gentenan kok nek ora payu mayang. Pak Seno dadi hantu ya ora apa-apa. Iki WW-ne wis ana 10. WW kowe gombele. Ana macem-macem kok dimanfaatkan semakin banyak sumber daya manusia engko dipacai engko ndasmu dinai. Ndasmu kuwi. Rambut gimbal ngono terus dinai geteh-geteh ngono lho. Apik Pak. Engko digawe rumah-rumah kaca to? Rumah kaca engko ben langsung dadi memedi. Engko nek pas rapayu Pak Seno ramayang engko kabeh kon dadi memedi wae. Anggepmu akal-akal aneh-aneh ora. Iya kan engko semakin apa ya, semakin tematik engko semakin disukai. Oh, ini unik dadi mesti bakal do teko saka Indonesia tekan Mancanegara ngono. Mancanegara. Yeah. Padak ke, ki utaku kecerdasan nek dari sinden ki. Oh, yeah. Dunia aku dari duta wisata popo yo. Duta pariwisata ya. Paling ora. Ya. Yeah. Takdirmu wis dadi sinden wis ngono kuwi. Iya ora apa-apa seneng kok aku. Karek dandan dibayar wah penak. Yo apa iki gen. Ayo grajakan. Yo grajakan. Manfaatke Mas Denko kuwi main ngendang cara Banyuwangi. Yo grajakan. Bawani se. Nggih. Aja tak bersesat senyap tak bisa.
Yeah.
Jenengan nuwun. Gek wong apa ya kaya. Iya. Kok ge sampun. Nah, di Banyuwangen ke jan sip. Iya. Ngono ya, Mak. Iya.